Api kan. Napa ngaku entekan motor wis. Ora motor jek akeh kok. Motor Alpapus bane jek enek lho. Wis gak duwe. Oke lho jekan ya. Kuwi jenenge gak Wis adil. kebacut ya kowe. Lah nyapa? Nyapa kono betakono motor sing ape numpaki Aku arep mbak sapa? arane apa? Ndang. Siji motor kabeh montor. Motor kersane adil. Adil. Ngono lho Mas. Motor kadang ngono. Kok motor kadang ngono. Lah ning Kadane piye? Hah? Piye? Kadane piye pickup ngono? Boten Boten kok iso. Pickup lagi kempot sampean deh ya. Alah mboten ta budhe kok. Wis kok budhe sapa? Wis ya budhe. Liyane Satria Bit. Alon-alon ngomong karo Pak Dalan. Buke ra krungu. Ben buke ra krungu. Motor apa? Motor apa? Tosa. Sing dienggo ning pasar kuwi. Piye? Dalam Piye kendaraan apa? jenengan kata Verosa. Oh. Verosa Honda. Wer kode. Iki sing dienggo ning pasar kuwi. Iya muatan apa ya? Apa nah iki omong apa nah? Anu mboten jalan-jalan nggih oke, tamasya oke. Oke. Mate digo muatan yo iso. Go muatan gabah ya Digo iso. jalan-jalan yo iso kan Iso. juga down itu. Oh iya. Sing sering digo bakul letek. Aku mbak rasane apa nah? Alah mboten napa niku lho, ajenge mlethek napa Bane. Pun kenging hutan ngeten iki kan aman nggih. Nggih. Kok anu nyanyi-nyanyi. Wedi we. Oh, wis metu sumute. Ayo diceluk. Dik Lintang karo Mbak Raras ya. Nggih. Jumeneng bareng. Ya. Bareng. Bareng no. Oke. Ayo sepotone to sing gayeng gomyak. Yuk, dados. Ugi ngaturke sembah nuwun Mas Akbar. Nggih, kagem sinten Mas Dodol? Mas Pladen. Oh, Mas Pladen. Luar biasa wau pasugatane teng mriku mah. Enak-enak. Jas saestu dahar medal. Wah, Unjukan medal. Unjukan medal. Pun dahar pun ngunjuk to? Sampun sing istimewa niku kopine Mas. Kopine pripun Mas Dok? Kopine kula jajal seruput payo. Enak. Wait. Lali paling ra diparingi gula paling. Ben melek kok Ben iso. melek, Ben yes, melek. mboten Iki napa-napa. Ada Dik Lintang dan Mbak Rara. Ya Allah, Dik. Inggih, selamat malam sugeng dalu, Cak Dodo. Selamat malam Dek Lintang. Inggih, Sampeyan alhamdulillah sehat. Panjenengan iki wau rawuh jam pinten? Dugi mriki wau 8:30 lho Dek, saestu perjalanan nggih lancar. Ya Allah. Kudanan? Iya no Dek, kok mangan tetekane kudanan lho ya Allah. Sampun dahar napa dereng Pun panjenengan? cukup panjenengan Bapak Winanto menika lek paring pasugatan pun cekap sedaya. Estu niku. Alhamdulillah. Nggih, ya Allah, sampean tangane halus ya Dik ya. Ya Allah, haluse ra kaprah. Alus no Mas, gak koyo sebelah ya Mas. Allah sebelah kuwi apa kuwi? Keluarga ape congkrah kok kuwi. Tangan halus mek ora ki marang perbedaane siji. Apa? Kuwi pedal kerja mbek ora. Lah nek ngene iki umpama tangane rada kasar-kasar, berarti pekerja keras. Ngono. Lek kono ora seneng kerja. Ah kuwi esuk ben ape mangan apa dedek. Iya ya Mas. Kowe iki berarti wong lanang ra tanggung jawab. Ora sapa mesra-mesrana wong nganten anyar ki ya nak pacaran karo anyar tok kok. Lah terus nek wis dadi nganten Anak wis kawak jajal duwe anak loro nis. piye? Lah ya sak-sake. Nek lagi kenalan. Lagi kenalan. Pacaran nyun sewu sampean karo Mbak Lintang ya. Ah. Nyun sewu ki ora jorok. Nggih. Ngentut temen diatur. Koyok dikei handset. Ngene iki. Kuwi perkara lagi Ora dijaga imet ngeri. Gengsi, mergo gengsi. Ora nek suarane murmur ambune ora karo-karoan. Dasar nek wis anak-anak loro nek berat-berat. Ketok iki keluargamu dhewe. Lek kono piye? Kowe iki modelmu ngece ya? Ya, Pak. Lek wong wedok ki tangane halus berarti ora seneng mergawe. Ora seneng. Sorry Mas, aku ki wong lanang mampu tanggung Syukur. jawab. Iki mergawe apa tak penging Mas.
resik-resik omah tak penging. Aja nganti resik-resik. Aja nganti baby sister no. Mbok eman. Tak eman no. Wah, keliru lanang. Nyuci keliru. laundry no. Keliru. Kok iso keliru? Aku gak. Lah kowe mbak apane? Sing kerja kudu kene. Duh. Lah kok ngono ta? Anak perlu kene nyindan aku ngeterne. Kok enak menurutmu kowe. Enak menurutmu. Kur dadi Kowe padha karo ngedol bojo nek ngono ngedol kuwi. bojo. Antene tak dol. Hei. Kurang ajar. Kurang ajar Mbak Aras, kurang ajar kowe. Bojo kok Kan didol. lumayan tuh. Ora sayang. Ya wong kaya ngene kok mbok dol apa wis ra penak. Penak yo mbok nak masalah penak orane yo ora ro. Maksudnya ngene tetep ora ki mau kan tembung guyon. Piye Mas piye? Najan to tanganmu kasar alus kuwi ra awake dhewe sementing padha-padha ngertine balik meneh wong omah-omah ki ora kok menyatukan apa-apa ning menyatukan perbedaan. Wis penting. Ngono lho. Wong sak omah ki ra mungkin lanang wedok kok padha kabeh ra mungkin. Ning sing penting menyatukan perbedaan. Lanang seneng putih, wedok iso seneng abang. Kuwi kudu padha. Disatukan. Disatukan. Tapi tanggoku ya sing aneh. Apa? Sing lanang wireng, sing wedok ya wireng. Ha. Anak-anak loreng kok, Mas. Tenan. Madep nanti Mai. Madep ngulon. Kuwi aku yang ngono. Kurang ajar. Berarti ya kowe berarti kan. Iya, Ini ngomong ada 2 sinden nggih. dimanfaatkan dengan benar becik. Oh, jen. Ibaratnya kan pengantenan toh, Mas Nggih. Khairul, Nggih. Mbak Rosi, wis Rosi. akad nikah, Empun. tasakuran pernikahan jajal. Nggih. Wong papat, drama kecil-kecilan gawe koyok temu manten. Oh, nganten. Oke. Manten. Kowe tak temono kowe dadi nganten. Aku nganten ya. Ya. Mantene sapa? Langsung malam pertamanya piye? Hei, Pertama piye to? Sik to, he skenario ne ki diatur. Kok iso malam Ngene, kowe pertama? Mantane sinten? Ngantene iki sampean iki tak dadi nganten iki. Nganten wedok. Iya to. Tenane. Cek legan iya ya. Kamu ya. Bapake. Yakin. Lah kowe dadi apa? Aku iso mulah malih. Loh, kok malam Kok kali ngono? piye? Iso dadi wong tuwa, iso dadi perias. Oh, MUA. Mbak Raras. Mbak Raras dadi bojoku. Ayo Bu gawe adik neh. Ya piye sing bojone haus darah kok. Jajal, upamanya temu manten, kene manten. duduk kene apa? Orang tua. Jangan nunggu kene sayang. Jangan kemana-mana nanti jatuh. Ditemu apa langsung sungkem? Ras kene sampean tak warai. Ras apa? Aku ndek sini loh Kang Mas. Kurangnya wali ya. Gimana sih? Lintang sini lintang, tak ajari. Aku dadi periase. Riasi. Sampean Pranoto Coro. Pranoto Coro. Nggih. Dalang manten. Dalam manten. Amat ibu nggih. Lah niki perias. Kowe nah. Alah. Mambu ora, Mas? Iki jenenge dodok wedding. Dodok wedding tur jengking. Beres. Ayo monggo. Perias. Wong leng gending kodok ngorok. Gorek. Kodok Yo MC barang. Kalau MC-ne ayo ta Pranoto Coro. Iya. Monggo diiringi kebo kira apa kodok orek? Kodok orek. Ngaringi temanten kekalih. The waiter. Nganten koclok. Nganten apa gelut to piye kok iso? Gak oleh. Siap. Ya ini kayak bar subuh. Ya lah rupane. Bintang siap lo ya. Ince Kang Mas. Perias siap. Sampun ta. Coba dirias langkung rumiyin supados pinanganten. Mana sing lanang kok kaya ngono? Jabang bayi. Sing lanang bar kena epilepsi, Dik. Mana kaya lu? Ora apa-apa. Kene nduk tak riasin, Nduk. Oh ya wis cantik nduk sampean. Cantik. Sing apik. Ayo, merot-merot. Sing bagus. Wis apik. Sing apik, wis. Maku sing apik ya, Dik ya. Aja ngisin-ngisin iki sing nonton tiang kathah lho ya. Iki perias sing wis kondang lho ya, Dik ya. Ya? Iya. Ayo, Pak. Sampun. Pinanganten putri jumangkah lon-lonan. Lon-lonan. Alon-alon. Oh, alon-alon. Kepanggih kalian pinanganten kakung. Alus, Dik. Ngantene aja godrog, Dik. Pinanganten samyo cecaketan. Cedek. Pinanganten sik to mlakumu diangkrik. Kok ngono ta, Mas? Iki aku karo ngetes umpama gelem ora. Dia pinanganten kakung sungkem kalian pinanganten putri. Sungkem lah sing lanang melarat kok ya sungkem sing sugih. Ngene.
Lah, Sampeyan menenge disungkemi, ente maju Duk, ente maju. sing ngayani sing wedok kok. Sing layani sing wedok, sing kaya sing sugih sing wedok. Giyo, acara ngidek endok. Nah, ngidaki tigan. Wis ayo bar lagu wae lagu. Endok-endok Tekendok pitik iki lho. Ndok pitik. Lah ngono lho, plas-plasi wong. Kowe kok ora percaya karo priase to? Tekendok apa? Lah ngidek ndok rek. Wis to, lah mbok kira ndok apa to? Aku yang gowo. Kok ngidaki ndok pitik, Heeh. bar ndok pitik terus ndoke bojomu ya Dek ya. Yuk terus engko dijol ndok banyak wis to. Giyo mantan kakung jumeneng malih. Giyo kagandeng madhep kene kabeh. Madhep kene kabeh. Lah, manten wadon pindane Komorate, manten kakung pindane Komodo. Komodo lah. Pak, sungkem. Sungkeman. Bener Dik. Wis. Ngono. Sungkeman. Anu Nduk, anu kok biyut-biyut ngene Nduk. Iki jomplang bareng isin lho, Mas. Mantar ono ora. Wong tuane lanang. Ya, pinanganten putri sungkem mring Kanjeng Rama. Ayo, tak warai. Terokno, Tang. Aja gagah ngono to. Saru. Lah, wepruk. Pake iki lomo ngono lho, pake lomo. Pak apa tak keprok. Pake maratuwa mbok keprokin diasmu to. Lah kono yo mbok buka. Ya pake lomo kok. Terokno, Tang. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu Kanjeng Diluk Rama. kene lho. Mugi-mugi bebrayan kula Mugi-mugi bebrayan kula saged sakinah mawaddah warahmah. saged sakinah mawaddah warahmah. Wis to mbek anake dhewe kok wis to. Iya Nduk Cahayu tak pangesten. Bocah yo manut. Tak pangestoni Nduk Cahayu. Mugi-mugi anggenmu bebrayan tansah pinanggih bagya mulya hayam ayem tentrem enggal engko gadah momongan ya Nduk ya. Momongan sing ayu, sing ganteng, sing bagus, sing soleh lan solehah. Iya ya, kowe iki anakku sing paling ayu-ayu. Tongko tak anune dhewe. Wis ta iya ya. Kowe golek bojo kok iso rupane kaya kekes ngono to Nduk. Nduk ya. Sodot. Nggih. Dia pinanganten putri nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Iki pangestu Kanjeng Ibu. Sapa aku? Duh Kanjeng Ibu, Duh Kanjeng Ibu. kula nyuwun pangestu nggih. Kula nyuwun pangestu nggih. Ibune nyauri ibune. Iya ya, Nduk. Iya ya, Nduk. Tak pangestoni. Tak pangestoni. Muga lehmu omah-omah Muga leh omah-omah. iso ngabekti karo kakung. Hah? Iso ngabekti karo kakung. Iso ngabekti karo Anjen bojoku pirang-pirang dina ora ndok apa, Mas. Tenan. Ora apa-apa. Pinanganten estri jumeneng malih. Giyo pinanganten kakung. Sumungken wonten ing Marasebah. Tak pangestoni ya Le. Anggenmu mbangun Bale Wisma, mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya, mboten enten alangan setunggal punapa ya Le ya. Ejia. Sing rukun rumah tanggamu ya Le. piye, Mas? Kenapa nih? Lah nyapa Le? Uget-uget iki. Wis uget-uget piye to ki? Kok krekal. Kuwi buntut tikus kok krekal-krekal tak tapok kuwi. Omongno. Kuwi kagungane bapak ya Le. Manten Kak omong. Bapak Apa? nyuwun pangestu panjenengan Bapak. Mah, piye to kowe iki? Lah aku junes kok karo nganten lanang, kok senenge karo nganten wedok. Iya tak pangestoni ya Le. Matur nuwun. Mugi-mugi anggenipun bangun Bale Wisma tansah pinanggih bagya mulya ya Le ya. Asem mbok ketut. Giyo manten kakung nyuwun pangestu kalian Kanjeng Ibu. Aja ngono to, Mas. Iki maratuwamu kok mbok mbok hirup dhewe. Kene Bu. Mantene. Oh, Hop. mantune yo iblis ketoke. Sungkem. Iki mbokmu dhewe kok iso Lah ya apa sungkem? sungkem kok karo aku kudu sungkem. Sik to bocah iki kok ape rudo peksa ketoke. Cak kurang ajar. Wi para tuamu. Maratuwa kok ape, Bu? Mas, sampeyan aja ngono to karo aku, Mas. Suka sayang anu. Lah kono ngawe. Ora enak maratuwa kok ngawe ra enak. Maratuwa ngawe kok ndi? Ya kowe dhewe ki sing nyosor dhewe kok iso. Lah aku ora tang nyosor ya ora diawe-awe. Ora kok debang. Bang, Mbak Rara Loh, kali. sungkeme enggak ditutup nih. Ayo
Sungkem meneh kene lho, Le. Dasar sungkem meneh kene to. Yo ngawe. Ya ta. Lah urung bener lho sungkeme. Bune, sampean apa Piye to, Pak? Sampean apa disungkemi siluman gunggup, Bune. Kok siluman? Ya anake dhewe kok siluman piye to? Ning papa ra setuju nek apa ki lintang Kairo oleh kuwi gak setuju. Lah piye? Wis tak jodohno karo konglomerat malah entuk konglomerat. Tapi kula remen Rama, kula remen sangat kalian menika. Apa seneng wong omah Mas seneng tok? Mboten. Wong omah iki butuh bondo. Sik to ki wis rabi kok malah gegeran to. Jane Iki mau wis temu mantan wis nekane MC kondang. rencana bar nikah tak batalno langsung tak pegat. Ya anak elektron lho iki. Elektron ya. Selagi nembang ya. Nggih. Ngaturke sing anu sik wae seragenan. Heeh. Sira. Yen. Oh alah kowe iki yo iso njipuk kata-kata ngarep. Niki wonten pamundhut lumantar Apa, Mas? WhatsApp gelo kalih ninggal katersan. Monggo dipilih kalih. Oh, gelo ninggal katersan. Gelo nggih. Nggih. Gelo. Gelon apa? Ninggal katersan. Gelo man ya. Oh, nggih. Oke, gelo. Medley. Apa kowe medley? Medley terusan. Jenengan saniki pun benten ya, Mas. Benernya apa, Mas? Lah niki sakniki nyambi dagang. Loh, Dagang apa lho? Dalang karo dodolan krating deng. Yo iso. Weh jan. iki suguhan ya. Saya tak sampean dalang apa blantik to jadi. Kabeh kok diayahi. lho. Suguhan kok iso dagang krating deng. Ya paling gak mikir to dagelane uman porong ayo ngono. Aja ora tawar we. Ayo maka. Yo, gelo bersama Mbak Rara sekalian di Lintang Kairo. Celorot terus. Telorot dor. Hey! Ayo.